Iki sing gratis lur. Sing gratis tapi senenge padha ae. 1 2 3. Nah, iko sing bayar, iko sing bayar. Iko yang bayar iko. Iko bayar. Bayar. Nah, lek tengah-tengah iki gratis iki tengah-tengah iki. Nah, iko bayar lek kono. Iki telu lah, iki gratis iki. Tapi senenge podo bro, senenge podo, cara menikmati hidup lain-lain.